Assalamualaikum sedulur. Prige kabare? Semoga pada sehat-sehat kabeh ya. Nang kene paman karo dongakna ya lur. Muga-muga kontene paman makin menarik, nggo menghibur sedulur kabeh. Prige wis pada madang urung? Dina kiye paman garep gawe panganan sing dadi klangenane simbok. Tapi nang kene paman jan kelalen temenan jenenge apa? Nek ana sing ngerti, tolong tulisna nang kolom komentar ya lur. Nang kene bahan sing gak digawe ana sagu mutiara seprapat kilo, krambil parut setengah gluntung, gula pasir 3 sendok makan, uyah setengah sendok teh, vanili sak bungkus cilik, pandan 2 lembar, godhong gedang sak cukupe ya lur. Cara gawene sing pertama, siapna banyu nggo gawe guduk sagu mutiarane. Nek wis umeb, agi wae dicemplungna, diguduk nganti mateng ya lur. Nek wis mateng, dintas njuk ditirisna. Lanjut siapna subluk dilei banyu sak cukupe. Karo ngenteni banyune panas, bahan-bahan sing wis disiapna dicampur dadi siji. Dikudhek nganti bener-bener nyampur ya lur. Agi wae siap dibunteli. Nek wis rampung ali mbunteli, lanjut dikukus. Kira-kira 20 menit. Agi wae siap dihidangkan. Kanggo sing wis nonton videone paman, tak dongakna muga-muga sehat kabeh lancar rezekine. Matur nuwun, aja klalen madang lur.